Ya, terus dadeke Mbak Mega. Iki parengke jeneng ya Mbak Mega. Nggih, badhe ngaturaken menapa Mbak Mega? Wonten pamitan napa dereng? Nggih, Pak, niki sak derenge ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya mawon. Niki nggih ngaturaken kula nuwun wonten dalemipun Bapak sinten, Pak? Niku wonten sanipun Bapak Tukijan. Bapak Tukijan. Ibu Elia. Ibu Elia. Sopiana. Nggih, ingkang menika nggih. Nggih, kula nuwun nggih, Pak, Bu. Nggih, matur nuwun Pak Jadi. Oh, nggih niku wonten Pak Jati ugi matur sembah. PPGD rombongan ugi kepareng paring berkah kula lan panjenengan sedayanipun matur sepanjenipun. Nggih. Ya daturke lagunipun, Nduk. Niki wau wonten pamundutan Pak kula angsal WhatsApp. Nggih. Saking Pak Tumiyono juraganipun Mbako Semen. Oh, nggih, juragane Mbako. Wau. Lah kowe dikirimi Mbako apa ora? Bapak niku to, nek mriko niku kaya wong panen. Lah nggih. Ngeje. Aku dek kapan ke yang ngerti ketoknya kok ya bakul-baku tau kula uh-huh. kula mboten bakul oh enggak pakai bakulnya bapak ayo pak sekilo bakulmu ku sekilo itu ngomongin enggak terus niku gratis loh niku terus ini ngomong kepingin nak bakulnya sekilo ini dikempet pak ya matur sembahan pun Pak Win kehipar ngerawuh saking polsek niki nggih matur nuwun Ponjong. Ngaturaken Karang Mojo. Dume wong Ponjong jur ngoten. Lah dipe wong Ponjong terus Ponjong lha rusih dik ya ora dadi ngopo. Nggih niki nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem penari latar. Nggih. Penari sendok. Nggih. Saking Ngayogyakarta hadine ngerat. Nggih, wah jan nek napa niku mirsani ngoten nika iki mengembalikan mood mboten medeni, Pak. Mengembalikan mood ngoten lho. Ya omongi mangi, nah aku delalah orang nonton rono nontonnya suka kini bukan? Enggak, diaturkan apa dek? Podang kuning pak oh iya podang kuning ya, monggo dipunaturaken pamutaran podang kuning dados koncoan ya nadian wujud temo mau lekasane piye? Najan mung yen wujude mung peksi. Wujude peksi. Oh, kowe ora ngerti sejarahe. Lah pripun, Pak? Mula kok sampean ki iso ngadeken ning panggung kene mergo gara-gara manuke Pak Sukijan. Lho, kok ngaten? Oh, Pak. Oh, manuke Pak Sukijan karo manuke Bu Elia Sopiana ki mboten nas jos. Nggo wayangan semene ki ora ngentekke rong kurungan lho. Anu, manuke Bu sapa? Kok manuk? Pripun to Pak? Manuke Bu Elia Sopiana iki nggo wayangan bengi iki ijek turah gedhapiah. Oh, niki iki bakul manuk. Iya no. Oh. Ning bakul manuk murai. Mula putrane nak Mas Arkana murai Arsenio iki sing guragat ya mung manuk. Mula Bu Elia Sopiana iki esuk awan bengi wengi turu karo ngorowe tetep anu ngeloni manuk. Oh, ngoten. Mergo kecukupan uripe seko manuk murai mulawan bengi dolanan ya mung cukup manuk rasa dolanan liya-liyane nggih manuk ngoten niku nggih Pak nggih terus kok nggih awan wengi ngedhep manuk Pak apike Pak Sukijan gandeng ibuke senengi ngon-ngon manuk Pak Sukijan tetep golek prik terus gawe adah sing digoleki mung adahe Pak Sukijan lah ibu sing jegurke manuke. Kula nggih awan wengi ngedhep manuk. Lah nika, Pak ribut nika parapane manuk nek teng griya, Pak. Manuk napa niki jenenge? Mboten ngertos. Nek pokoke Pak ribut niku parapane manuk. Oh. Ngoten.
Datur kemeneh. Alos manis torem ra ati. Mbak Mega. Nggih. Kuwi anggar kowe teko iki pokoke tukange Jaipong iki sepulae ora karo-karuan. Ngeplak kendang kandang nganti kepleset mergo sing nyawang kuwi rong kuwi inceng entar. Pundi ta Pak wau piyaine? Sing Jaipong. Oh, wis kepojo jene. Wo, engko diketok 100. Ya. Masa wingan kula podang jenar. Ya, golek sing podang kuning basane jenar. Nggih. Ya, peksi manuk, manuk peksi. Ipa bunga ngai ngatiku mergo duwe manuk nyanding bisa dadi tamba. Nggih. Lah. Podang kuning dados kanca yo. Mas Eno, aja banter-banter lho. Nek banter, oh. Mas apa? Mas Eno. Oh ya. Nek dibanterke ketoke piye ngono. Nek sing nyanyi kuwi ketoke alon-alon. Yo. Iso awane ngomah wis ora krasa. Kaluyuran anggolek iseng tak sayang. Soawan nganti wengi maneman yen nganti liya kang nyalang kleyang kleyang tak sawang mencok neng ngepak pikat tulung
Sampun kangen nggih, Pak. Sampun dipun aturaken.